Iki lho. Iya. Wek. Iki ora. Mantap, Bos. Tapi tangannya nggak satu cincin. Ini rasa masak-masakan pokoknya. Malah sabun itu etikatku sabun itu di parahnya. Tuku sabun tuh. Ini gue duit tau rasa lagi. Oh, mangewu. Tuku sabun. Gue tak joli. Kira. Jadi akeh ya. Ya sih ku kabeh no menawane kurang. Kok niku tuku. Iku lho. Kok jarang Sabun adus saya. Sensui apa? Iya sensui. Cici akak-akak. Pariwisata ya roh ya. Dia sote. Mangewu toman. Sing ngesakno yo kok meniki. Nak jinak deh. Enak siji enak. Mancet total area Glondong, pabrik semen Gresik, jalur Tuban Semarang. Tuban Semarang, Bos. Macet total. Ya nak temuan pes Haryanto leman saiki. Angkrut. Haryanto ngidul loh. Angkrut. Ngidul. Ya omong gitu. Haryanto ngidul terus. Ngidul di arah gone ku terus banget aku ora ono. Kinan lagi ngonangi terus kok. Saiki ono ekor dadi iku Jakarta Karean. Baru saiki kalah karo Agra. Dene iku sing apa? Sing tanam saham niku lho. Pedot. Pedot. Gandeng ini kan dhewean yo budi lho trek iki lho. Iya. Total pirang kilo wae lho. Iki urune iki ringe. Tetep kilonan lho iki. Mbak Boyo iki durung karuan lho. Ini atau mulai kasih doang ya. Langsung kan namanya itu. Cara iki gak mepet, jablas ya, Dek, mau beli iki. Mari kanan. Mari kanane yang mobil.
Negara pasir mas jablas. Gak wani ya. Ah ini dari apa lah? Gak wani perkara apa? Ono mobil parkir iku lho. Cara rano mobil ya? Iki cara rono sithik ya jablas. Cara rano pasir, rano mobil kan gimana? Oh, nah mobil kayak sedengen apa? Ketokane gede lho, Cuk. Bebut ae. Hah? Hati-hati saya, hati-hati. Ya tuh. Ada nempes emang ini. Menawane DKI ya. Matane Raja Awang. Meringis tok sini. Apa? Tapi ini ya sama suprit ini loh. Utama ya. Apa? Kumplong kan kalau udah kira Awalan truk aja. ya, ini ngebut jalan truk kayaknya. Iya. Ngon dulu, waktu dikasih malon-malon. Mana kempot nih? Kempot. Gara-gara wong sugih ngebeki ratan. Pakai mani. Terus mandi dulu. Dit. Tuh. Ayun, Dit.